minggu aku ra metu mlaku-mlaku nang jero omahku terus wedok guyang-guyu bareng mok cedhaki areke bisu berarti beda guwane beda to guwane nggih nek biasane nek sing iki ya apal sing napa Pak Jingget wis kagungan putra Pak Jinggot tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari bacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra larase. Sinden. Wis iso ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Kowe iki jane iso ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jingget. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Cedak. Putra. Enek kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot pijer nangis wae wis kagungan putra tak potong sak yuta lho engko wis kagungan putrane wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot wis kagungan putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote. Cep menengo sesuk cukur dhewe. Tukul dhewe budhek kowe. Ha iki nak tukul reti, tukul. Ale ngono. Tak golekne misih. Sik. Rungokno. Iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu njadak sinden-sindene apa? Apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Untul jare banyak. Kari siji. Tol jae nak. Untul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang gendera longgo wetan titik ukuran ayen klambi abang
Wadah pupur. Golek Kene nduk. Jedak mbah kene. Kene. Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? Niki jenenge Lucy Limosin. Brahman. Brahman kurang gede. Hmm. Anak kula Ponorogo. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. Pekarane. Kalih munyuk niku lho. Wong tuwek ra melok apa-apa. Nadyan to anak polah bapa kepradah. Saiki ya urusana dhewe, aku mung butuh penyelesaiane. Padha kula nggih butuh penyelesaian. Nek kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok. Niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh, Lho, ngerti. nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang, Dalem. kurang ajar. Kok- Dagelan-dagelan. Seniman-seniman. Nggih. Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lho. Lucy mbobot perkara kowe. Aduh. Tanggung jawab. Aduh piye ki? Aja macem-macem kowe. Lho. Tabuk lambemu. Menenge, Kula niki metengi, Lho, metengi kowe. Lho. Bah, Mlebu kula ki mboten meteng. Ayo, teng ngono. Oh, Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya sing duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan niki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yah mene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak omong. Ngeten lho asline. Bah. Lah iki Asline ngeten lho. saurunge tak urus. Nembang Odik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu Lah. mergo dinteni. Lah. Kok Siap. perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Niki Arep nembang apa? petingane kalih Madangkara. Oh, Nggih. ya. Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati Rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Mereka dirawi para pejabat Penggede, nggih. wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Mereka ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kartosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa? Romo Widodo. Ratek lali suwi ra ditanggap. Tapi Bapak mau Wabu. aku wis Ya napa? diparingi tinggu ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Nggih. Makasih. Terop jek apik lho Pak sewonen no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken Bapak. bajing loncat. Oh, Nggih. siap. Jenengan napa monggo Nggih. derek. Engko ae bajing loncat engko. Nggih. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae lho. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi cakno? Wah, cak. Nyapa? Wedaan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Ya nduk, ya nduk. Nyingkar nyingkur wiwitane
mari lungguh ndi kok suwemut tok. Endi to, Mas? Ha iki Jasmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Gawe jas kune tambah peteng dedet. Kula dhewe ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Male dhewe kaya ula pun weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Loh, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Mas? Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampahan. Lalampahan kangka wuri. Numpah. Nah. No. Mana moci. Terasna tolo sepira. Ilang ngong. Terasna tolos semonten nggih. Nadyanengku bok asma dawake Mangga. Gubuk asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, enggak. Cacos. Padang Karamase. Tulisan warna abang tanda isih perapat jenenge gubuk asmara biyen gawe romas tak doa-doa dasno tanpa bantal tanpa krasa buat abang
Mas he. Tangan wakil nganti jagat iso gak? Ayo. Sesak Cak, jelekan. Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Sakit pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Engko nek sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakit pintere kae sing Kowe ngendang. iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Bang. lele kok digedhik lho, urung mok gedhik matil ndasmu. Sik to, Joget. mbok obahne apa Mas Novel iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Jajal, Sesuai jajal. kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Masa mek ngono tok. Wong aku e. Contone mah lho. Wong ora muni lho. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya, iya lah, Mbok, tapi- mung tangan kowe muni lho. Lho, aku ukur-ukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Coba, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene e, Bang? Nguyuh. Nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam, Dek. Nak sampean. Lho, mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe nak. Lho, ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki ki lho. wong. Pancene tuwek. Bener-bener. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang geden iki Mas ngene lho, Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho, Mas. Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Yo, Apa kata-katane lho? Orek-orek. lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak tulung.
Orek. Pancene madang gedhen iki iso. Apa kaget aku. Pakai tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang kono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye kowe nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhatan sajroning ati. Datang lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi karma mergo lare ning gumong asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to Nduk? Piye. Ngeten lho, Masalahe Bang. apa iki, Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjani apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek. Nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komet kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kuwi mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk, nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! mrene-mrene iku. Bapak Nah. endi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Ka Ka dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah di- Salam sih karo Pak Bupati Madiun. Oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Hak awakmu ki lak tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jaluk dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Kula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken
acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh. Ditakoni kok Mbah Mbuh. Takoni wong Nek ketuane ra awakmu. ya ketuane aku ae sampe nek wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Ades. Niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Tepangaken Jari kula Ades. Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Pak Kalih Pak Doyo. Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha dore. kula mboten pecah kali Doyok, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Mas? Gelem plotot. Lah, aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas mangkel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke Kowe kok nyensus penduduk kok ndi-ndi kok. Iki nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati, terus apa lagi? Ketua DPD. Ya, buat Bapak Ketua DPD. Para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Jo gelo wis carane de. Ciri wanci wo digawa mati de. modar karepmu kok. Kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik. Sampean jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek pe. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dek. Tinggo apa? oh, kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. Sing dipek pacar Komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju alus, tandang ngono lus. Duh. Ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Iki Madura. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Redin kana. Madura cocok le aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembe iku. Ayo mbek aku ae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedap malah jenengan kula tuntun. Lah apa ya sik iso. Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa Kok ngomong apa? rabi Lucy? Lah jenengan apa tasik kiat? Loh. Napa iki sik iso? Lho, ngenyek iki, Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya.
Jamu iki lho, jamu. Jamu apa to, Mbah? Heh, Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku tilokno napa Mbok sing ya kuwi? kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Apa wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Oke. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Hah, bir kita. Siap. Wis. Lho, lah, Met, nggih. iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis lah, tok lah, kowe lah. iki meneng wae. Ber kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita aja, Dok. Nggih. Yamba, beri kita. Gendang mriko, geger. Anak karo wong-wong lho. Lah, bir kita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho, iki kuwabe kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok Oh putuku. ya gak mungkin to, kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Nggih, Pak. Kok cedak kene, kelumutan. No wargane Pak Oh Agus. bener. Oh, Bener. Jenenge Suwarti. Wah, Nggih Pak Dalang. nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Bisa Nggih. mengerat nggih. Ayu iku, Dik. Yo. Enggak, Pamundhut saking Pak Lurah Ngale. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. nggih, amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat. Yo. Awas, hey! Bangun. Apa turu? Tore cong, tojuk dina. Jok nanemboi, tojuk dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berbeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh. Abdi lebat
Santo di Angkana. Kesaka, salira penuas pisan.